참 돼. Rong minggu mana ke 200. Tak perkosa iki men ki nang metu. Kapok. Wis ana. Weh. Wis lima men adem. Kapok. Men brocong bro. Ora gelem karo dirimu berarti. Lima iki nemen-nemen nyate mamak. Kulin jagong telung. Bangkah matatah saamban-amban durung sik. Wis jane gorong ora urip iki. Pimen ora urip. Ya dengan oke sayang. Apa? Pimen ora pengen nulis iki. Pengen nulis iki. Karaoke, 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 karaoke,